Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala nabi mawi barakah. Balik naik guni jadi podo imane buah podo ini apa ora jadi nek tumpuan napa kayu podo kayu iki kayu iki bekas kanggo rek iki kanggo usuk iki kayu bakar nah cara podo kayu bakar iki jati iki bangga masuk podo kayu bakar tumpuan dibeda karena apa bakal ku cepet entek ada ya jadi condongnya hati krono kemungkinan ya ada sinergi ya cinta terpatri krono mulai kanggo awak dhewe kene nanti masih podo-podo jare wong mukmin kenyataane umpamane gak iso rukun apa semangat kan itu jajane podo mukmin apa ngerti jadinya pada umumnya apa nah mestinya pada umumnya mesti tetap pada condong antara siji lan siji niku sebuah pasti arti ayat kaya kang sebut iki ku yang awal wa marita bakal marang Allah ya digawe anu marang kafir apa kasbuka artinya ngeten iki Nabi Muhammad Allah mesti nyukupi sira lho nyukupi wong mungkin kang anut marang sira jadi arti penggunaan kang kasbut iki ya lafal wa balik tabaka anut marang Allah ya digawe anut marang kafir lafal kasbuka artinya ngeten ini Nabi Muhammad Allah mesti nyukupi sira lan uga nyukupi wong-wong mukmin kang anut marang sira iki bentuk kecukupan awak dhewe nek ora awak dhewe mukmin soalnya kok dijajake dene iki udah tenang mawon dene nang Islam ngono nggih lha ora enak ora dicukupi mari bentuk kecukupane wong nggih kanggo tandha nek jenengan bener-bener mukmin nggih bener-bener wong mukmin sampai kudu ngetokno nggih kemukminane jenengan nalika tengene tingkah napa mawon nggih nalika tengene tingkah pundi contoh pangane dilalah jenengan diganjar pengiran duit oke dilalah pas mantu utawa nyungkatno kira-kira sampai tekakno aja tunggal minimal apa sholawatan gimana demikian bentuknya kan ben nyetokno nek jenengan iku perangane wong mukmin sing bener-bener nindakno keimanan bentuknya bentuk ngoten niku mawon nggih itu suatu bukti beda kadang-kadang beda niku tenang nalika wong pun ndak amal wis beda karo kanca itu ngaten nggih ora sing beda karo sing penting niku nepaki napa kalih ingkang dipun tindak dening Kanjeng Nabi nggih jadi nek pun kondo wanita baraka sing digawe anut marang kafir kasbuka lafal kasbuka nggih wong nek anut marang Kanjeng Nabi Allah mesti nyukupi marang tiyang kala lah ngaten iki bangsa keimanan nggih tapi bangsa keimanan ora terus kang kaki nggih apa mikrang jika selo tumpak nggih nggawe
dakwah ora segitu ae teko yo ono yo dhewe boten ngoten sing dimaksud iku. Nggih, dadi usaha. Nggih, usaha. Dene sing ngasil tentang usaha niku tetep Gusti Allah. Nggih. Ngaten iki. Jadi tentang niki lho, sing kudu sampai awas. Nggih. Contohnya kalau biasa double kunci ya kalau orang biar nyari santai satu ketika lalu itu udah muncul ya lagi kena gila kan sing konco saya sih jadi kalau jalan terus juga ya berarti gue tidak bisa. Jadi saya ngakon apa yang bayar, saya nganggur ya betul banyak. Belum ada ini, toh kenyataan yang ngomong liyo, ya Allah, awet duit. Yura orang kata-kata iki bayaran, no, oke betul. Belum itu. Sehingga nalika akhire wong rumangsa dibuahi wong niku rata-rata sing diarep dibuahi wong sing dibuahi lan sing ora ngerti mengko nalika akhire najan sing dibuahi mung ora buah niku Allah niku tetep nglakoke wong liya kanggo modelnya nggak mawon, kudune mentalitasnya kudu ngoten. Soalnya aku naik dua kan, si ayo, kayak sampean demam mengamali, beneran bakal ya sabar teman. Kudu yakin bila Gusti Allah mati bakal ngijoli, bakal ngirim wong nugas wong liya kanggo netepi apa kang dadi kebutuhane awak dhewe. Ayat berapa? Terus A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital iyyakum minkum isruna sabiruna yaghlibu mi'atain wa iyyakum minkum mi'atu yaghlibu alfam minalladzina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Ya ayyuhan nabi, Nabi Muhammad hari gegeri sira al-mu'mina ing wong-wong mukmin. Alal kita ini ngatasi peperangan. Ngerti gegeri ini? Ngerti gegeri? Iya aku namun ono minggu kudu sami sira kabeh. Gak ngerti gegeri. Isruna sapa wong 20 sabiruna kang sabar kabeh ya libu mung ngalahke sapa isruna mi'ataini ing 200. Diworong proses sabar iku iso nyamano wong sing sabar 200. Wa iya kuna ana minggu kudu sing sira kabeh miatus sapa wong 100. Ya libu ngalahke sapa ya alfal ing 1000. Minalladina kang sange wong akeh kafaru kang padha kufur sapa Allah.
annahum sebab sedune alladzina kaum la yafqahuna kang ora padha ngerti sapa alladzina kafir. Muhammad sira bisa nganduri wong-wong mukmin ana ing nindakake perang. Nggih, negeri. Nggih, wis kaya apa-apa, ana sing negeri. Yen saking golongan ana wong mukmin sing padha sabar, bakal iso ngalahake wong 200 saking golongane wong-wong kafir. Satu sisi jatah perang tumrapul wong sabar nek 20 musuhe miatai berarti wong siji musuhe 20 wajib nek lo kawan wong lo kawan sabar. Nanti kalau dengan wani berarti kalau dengan itu melepuh. Jadi kalau dawuh yang minggu isruna saharusnya ini kaum kobar nganggo makna iksak tegese panumprih perintah. Jadi artinya yen saking golongan muslimin ana 20 ngadepi wong kafir 200 wajib sabar, wajib pertahankan posisi terhadap musuh. Orang mau mundur itu bisa ngalahake musuh 200. Mari sabar betul. Jadi dawuh iyaku orang kondo-kondo lagi perintah. Dan ini kan dikarepake ku perintah iku dawuh begini. Al-ana khafallahu ankum. Saiki Allah ngendengake perintah marang sira kabeh kang berarti dawuh fa iyakum iku meatun iku nyali dawuh iyakum mingkuna mingkum isru. Jadi wingi wae wonten dawuh iyakum iku misna sapa ibu ngenai kata jadi niku kan lebih ringan dinanding 20 musuh 200. Leres. Sama itu 100 berarti wong 10 lagi. Jadi saiki apa ngene-ngene perintah marang sira kabeh kan berarti dawuh ya kumikum mi'atun sakhir iku nyali dawuh ya kumikum nasah utawa nyali hukum iku mesti ana ing perintah ora ana ing dalam obat. Dadi wong Islam siji. Wong Islam siji tapi wong kafir 10 ora mundur. Kalau dijamin dening Allah mesti menang. Kenyataan itu nalika perang Badar. Wong Islam ana 313 ngadepi wong kafir akeh 1000 diparingi menang dening Gusti Allah. Semoga pasukan tentara muslimin kan kadang namun 20 utawa 30 bisa ngalahke wong musyrik atusan. Kan ngono itu sebab wong kafir ora ngerti rahasiane perang iku yen perang iku alat kang paling penting yaiku iman. Keyakinan. Mulane sampe tak cerita ini kudu telepon konco. Ayo ayane jenengan teman. Nggih. Kanyane jenengan padha mohon dilalah duwe boten kok masalah ngadepi masalah nggih mari sampeyan ngati-ngati di semorong santri iki krana dilalah ana wong tanggane kesurupan pamane wong kesurupan sak ari dukun gadong rang ngatasi dilalah ana salah siji dukun sing kondo sing iso ngatasi iku gemak. Piye ta Pak? Telepon sapa?
ya Rabbana ya Rabbana ya Karim